Ora guyu. Aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu karo kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Ning kowe iki adikku, kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut ya jane kowe. Wah. Sisan gawe ayo. Rawa adepane menungsane parat. Ucus. Hot. Kowe iki kasupan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe meng aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak? Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo semaur. Bloko. Ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak, wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tua kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sangarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru Melayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kaya adikku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pejet muni edan tenan bocah iki.